Assalamualaikum. Hai para konco, saiki aku arep cerita tentang Punakawan. Punakawan iku ana papat. Iki Semar, titikane, Maripate, Sipit, wateke becik lan senang tetulung. Iki Gareng, titikane, irunge bunder, wateke garing saka watak angkara. Iki Petruk, titikane, irunge mancung dawa, wateke demen weweh. Iki Bagong, titikane, awake lemuk, wateke sembrono, pinter